Eling-eling para manungsa yen umure ora padha dawa ora suwe bakal lunga ditumpake kereta dawa rodane rupa manungsa dijujuke ana omah guwa tanpa gantal tanpa kloso diturokke ngisor semboja wis ora bakal bisa lunga sing ditinggal padha gelo njaluk warisan kudu sing amba ning batire padha ora lila mlebu omah ora ana lawange turu ijen ora ana kancane wis diganti sandangan putih disawur kembang sing akeh wis ora bakal bisa muleh sing ditinggal padha memblah-membleh njaluk warisan kudu sing akeh ning batire padha ora oleh. Yen kowe seneng video iki aja padha lali like, comment, subscribe video channel Mbah Kasti.